carane anu kok ngono. Hmm. Wong Bantul iki piye ya? Yo kesadaran kuwi sih maksude. Kaya ning kampungku wae ketika nggak acara iki wis tak dunke sik ning isor terus kowe bener-bener iso apa? Ya iso ngene. Hmm. Jebul ra iso. Jebul tombo. Ya kok ngono nih maksudnya ya mungkin ya beda ya maksudnya wong kota dengan yo tingkat kasaran kehidupan mereka pun wong sugih wong ngene iki yo drastis to maksudnya pikirannya yo terus wah aku tetep kudu ngene kudu iso ngene sedangkan wong Bantul dhewe pun yo ning kampung ketika dhewe wis disubjo-subjo ning desa gawe acara ning kampung akhirnya dhewe yo gemedi wah aku yo iso iki wong gak iso kok kok ngono mungkin kuwi sih sik ora tak iduki kasarane ning Bantul wong-wong kowe iso tenan ra ayo iso Mas ngene akhirnya tombo akhirnya kesadaran gengsi antre ya kok banget ya ngomong kayak kok ngene berat rentetane akhirnya ya nek menurutku sih maksudnya ngene iki kaya mbiyen pola-pola ya saka kampus lah sing kuliah lah iya kuwi mbiyen ana ospek dan segala macamnya bentuk sing ya mungkin anggepe beberapa wong wae sadis dan segala macamnya tapi secara tidak langsung kan ini bentuk mental toh. Betul. Akhirnya ketika wis lulus dan segala macam ngadeg dhewe yo mental kuwi sing menyelamatkan. Nek saat ini kan yo bisa dikatakan apa nggodok mental kira segampang ditambah kuwi mau pengaruh-pengaruh ning medsos kuwi di follower akeh iki. Iya. Kene meng ngono kuwi masa aku ya ra iso. Mosok ra iso ne. Akhirnya dhek di follower akeh pun yo tetep ra ngaruh juga. Ayo kuwi to. Maksudnya wis pede sih yo apik sih pede. Menurutku apik pede. Apik sih perlu betung. Tapi yo delok-delok iki to. Gini kae ngene iki yo ora iso. Iya yo pertama kuwi sing kepindhone juga terselamatkan oleh kuwi mau balik meneh kolektif kelas mau misalkan nek mbiyen ya sak kelas ya bener-bener kompak. Iya. Sing ndelok sing cacah saiki kan aku jajal apa nakoni cacah saiki gap-gapan ki. Bahkan ana informasi pameran pun di keep dhewe ngono. Ana submission, oh ya ana open call pameran ki ning kono ki di keep dhewe. Akhirnya muncul wow kok andang pameran ning kono ora ngabar-ngabari. Ono gap-gap dan segala macamnya. Ditambah kuwi mau akeh pengaruh-pengaruh kan. Tapi yo dawa sih akhirnya. Yo kuwi angel kesadarane. Ketika ngomong ke meneh wong Bantul ya wis nek mereka ra sadar wah iki kok ngene informasi ning jaba kasarane kota-kota gedhe iki ning Bantul ya iso kasarane ngono. Iya. Yo sik urung suwe yo kaya driftingan ngono ya. Driftingane wah om dede to. Ora perlu karo wong kota iki. Ya ora iso ngono. Iya. Maksude mlebu kok ngono pun iki yo ning kota sithik, ning Bantul, Sleman dan lain-lain. Iya. Pada akhirnya dan wong-wong kok ngono yo piye yo maksude akare tetep ning kota sik ngono. Ning kota ya, lagi porosnya ning ngono ya pusat-pusat pusate ning industrine ning kota. Yo ketika driftingan wingi yo enak beberapa kanca barang enak sing ngomongke sing bab-bab ngono kuwi. Ketika dhek kasarane wah ning Bantul iki aku wis rumangsa iso terus asah gaul karo wong kota lah asah nganu lah
wong Bantul wae dan akhirnya yo wis ning sakmene maksudnya Ya. wis pas mangsa kuwi tok. Ora terus wah nek ning kota kan wah iso main iki, pamane brand iki ning brand iki iso gawe pasar dhewe. Yo ngono-ngono kuwi. Ya, tetap membangun pola jejaring Jaring bener tetep jaring sosial jaring entah sosial tetep walaupun ning iki online ya ning offline. media saking gampange yo luwih apik tetep ketemu to. Ya. Ketemu tatap muka ngono kuwi dan pola iki pun mungkin dari dulu sudah ada dan sampai saat ini pun ning Jogja iki sih Saya kental ya. saya kental dan mungkin neng kota-kota besar pun yo masih memakai pola tersebut. Oh iya, Ketika neng Jakarta terus neng Bandung di ngomongke sik wong-wong model ngono kuwi lho. Maksudnya sing dadi patokan nih kaya artis-artis dan lain-lain kuwi mungkin ketika bersosial media luwih gampang iso ngubungi mereka, tapi ketika awak dhewe ketemu iki yo luwih enak meneh. Iya. Iso ngulik meneh dan kepiye to iso teko-teko. Mungkin kesadaran tersebut. Ya sempet nemoni juga kuwi aku ning Bandung kae. Mlaku ning Braga kae. Sing ya ono gerombolan cacah nom lah. Sing domonge tetep gagasan konsep iki sesuk dhewe nggawe acara apa neh iki. Aku mlaku rono neh ono meneh perkumpulan do tetek. Ya do ngomongke konsep ngono. Asem kok. Iki wah iso tambah ketinggalan iki kaya Bantul dhewe. Kaya Jogja dhewe iso ketinggalan sing skalane Jogja wae wis. Iya. Jogja wae iso ketinggalan iki dengan pola sing cah-cah nom sing kaya ngono kuwi. Kok ngono ya. Metu tetek yo ngomongke kuwi dan kuwi aku nemoni ora sewengi-wengi tapi pas dilaleng nginep ning ngono. Dan iki pendak hampir tiap malam ono iki gerombolan ngomongke apa lah, nggawe pergerakan apa, nggawe apa lah, entah dodol entah apa lah. Kesenian dan segala macamnya. Ya mungkin enak mah beberapa tongkrongan yang Jogja sik model ngono kuwi. Tapi yo cen iya angel iki maksudnya metani. Diomongke angger nongkrong ngobrol ke bab iki terus wah piye sesuk bulan ngarep gawe apa iki. Kuwi enak sih beberapa tongkrongan model-model ngono kuwi bahkan beberapa sekumpulan anak-anak muda sik ngono kuwi enak. Tapi iki yo lek goleki rada-rada yo ndeleki ngono. Underground, maksud underground yo ora segampang ning media. Iya. Iki pola kongon iki sik ra dietukke ning Bantul lho. Ketika nek kafe saiki yo maksudnya wis berkembang to ning Bantul. Mungkin sik do nongkrong ora do ngobrol ke bab ngono, mame ngobrol ke bab-bab ngono ae lah. Sing yang-yangan di sing ngegame. Nah, ngegame dan lain-lain terus yo iki angel. Maksudnya aku dong tau nemoni der kasarane usum apa der jeblok ning Bantul, der. Gowo yo urung yo tetep ning kota, der lagi dolanan apa, der jeblok ning Bantul dan Bantul malah keri dhewe ngono. Kok iso iki biyen lho wis beberapa tahun lho. Iya. Yo ket umurku sakmene nganti biyen sekolah yo tetep kiblate wong-wong kota. Ya kuwi angger yo biyen awal-awal kuliah bareng ditekoni. Wong ndi Mas? Bantul. Wah, Bantul. Wah, Bantulan. Wis ngono kuwi lho dan saiki ketoke ora berubah ya image belum apa berubah. Ya, image ra cetha iku lho. Wah, wong Bantul wah iso langsung di ngonoke sik. Nah, yo kuwi maksudnya itu pun terjadi ning pikiranku, maksudnya terjadi ketika wong kota tak timbrungi. Aku terus mikir, wah ya aku ndek skill apa ya sik iso mlebu ning suatu komunitas tersebut. Wah aku ndek nganu apa ya kuwi. Nah, akhirnya yo sempat wedi to Mas aku intine sempat wedi wah iki ra iso dileboni iki enek gap ngene. Ketika aku duwe skill apa
aku lagi iso mlebu ning kono. Soalnya aku menyadari iki aku wong Bantul ngono. Maksudnya iki wis enek jatan. image semua ya. Oh, image to. Image wis ngejat sih wah kowe wong Bantul kowe mesti lagi. Wah. Bajiku ya. Dan ya kuwi ketika aku pun sadar ketika wah iki aku kudu kasarane bener-bener nglotoki kasarane dolanan motor iki kudu wah ya aku kudu nganu sik Di skill sih lagi nang anu wong tuwa ngono kuwi wis nyantrek nang ndi-ndi bar kuwi lagi ning cacahe saiki ngono gitu. Kono kan semacam ilmu dan trik to. Yo arep ora iso ngopo-ngopo sik penting aku. Ngono kon. Mungkin iki sik urung ditemoni cacah Bantul iki. Maksudnya ya mungkin enek kegelisahan ketika wah aku cah Bantul aku pamane ning rombongan apa mbuh ning seni rupa apa ning sik ning yo musik apa ning nggon bal apa wah aku kudu nyandang kok ngene padha cah kota iki pun sakjane enggak berlaku ngono ya enggak berlaku awak dhewe kudu harus nyesuaikke penampilan dan lain-lain terus kudu main iso nimbrung kuwi ra berlaku nek menurutku dhewe lho ketika aku ket saiki isih karo cah-cah kuwi lho maksudnya isih yo isih ngobrol iso nyambung kok ngono mungkin iki mental iki sik kudu bener-bener di anu ya. Iki Bantul belum ada maksudnya belum urung muncul lah. Urung muncul. Ya mungkin po arep ngene terus ra ngerti. Tapi nek diomongke ora duwe skill ya asine akeh to sing duwe skill tapi ya akhirnya ning kono-kono wae. Ya nek dikatakan ra duwe skill ya ora Bantul iki wah banget lho iso ngopo-ngopo maksudnya iso do ngopo saka kerajinan saka wah banget lho bahkan otodidak ngono lho wong Bantul iki nek dikatakan ra iso ngopo-ngopo ya ndak ya cuma ya mental terus rasa egois wis semene wis cukup ngono. Wis ngene wae wis nganu nafsune kuwi sih kuwi sing piye yo Dik omongke ya nganu ya oke sih mesti ketika wis ngerasa cukup dengan apa sing diduweni tapi akhirnya lambat laun kan tetep ketinggalan ketika iki ora iso njerokke meneh skill wis mumpuni banget ora iso njerokke sing kudune iki iso meng ora sebatas dodolan tapi juga iso di industri mau kaya saiki yo bakul bakso wae lah kaya sik gembel kuwi ra sing duwe pun wis melek dengan iki ra iso iki ketika aku dodol rame tapi juga aku orang nguati promosine media sosial akhirnya aku meng-hire tim iki khusus nggo harus kan kuwi juga bentuk perkembangan tapi akhirnya ya mungkin bagi sebagian orang oke ya ketika wis yang penting aku dodol payu iso nggo urip semene wis tapi untuk ning era saat ini lho sing serba informasi serba kabeh iki ning media sosial akhirnya ya mungkin meng boom yo wis biasa wis ngono kuwi malah ono sing yo ono sing bangkrut dan segala macamnya yo karena mungkin ra iso bertahan ning betul era saiki kalah karo sing tampilane wangun-wangun tapi yo nggon rasa yo asine biasa wae kan saiki sing digoleki ngono-ngono lho kuwi lho kuwi masalah dagang ayo bab egois sih menurutku tak katakanlah wong Bantul egois sih ya bener nah aku dhewe lho Mas ketika masalah bab dodolan ngomongke bab dodolan nih dhek kasarane duwe duit sik luwih terus buka kuwi terus wis aku buka dodolan kasarane kafe lah kayak kafe sik wis jangka wis gede ora mung dodolan teh apa sik 3.000 kuwi apa teh jumbo pokoke wis kafe
Delok perkembangane kafe wis edan. Wong Bantul iki ora memikirkan Hmm, semacam kayak sejauh itu ya. sejauh itu. Sedangkan ya nyuwun sewu maksude wong kota sik iso bertahan nganti saiki bertahun-tahun pun ya dhek ngupgrade terus ya. Iya. Ketika wah aku ndek modal dodol, wong dodol ketika warung wis gedhe iki ya kudu perlu kaya ya personal branding wis ya aku butuh wong apa ya ning kene. Paling ngulik kuwi lho Mas. Kuwi. Desaine kudu piye yo? Ya. Ora mung tentang rasa tok iki. Ya. Iya toh, ora mung tentang rego, apa rego. Rego nek dikatakan saiki 20.000 pun iso terjangkau Ya. ning Bantul. Tapi soal iki kaya Ya, wah iki branding lah balik meneh. brandinge tentang brandinge iki bener-bener yo cah-cah kasarane sik iso. Ya. Terus iki masalah pamane iku kudu ana event ngene, kudu ana ngene. Yo bener-bener sing berkecimpung ning dunia event. Kayak gitu to. Aku sing tau tak kasarane aku ketemu, aku tau ngobrol ki kok sik di warung khususnya ning Bantul iki mungkin urung nganti ngejak obrolan tentang itu. Tentang wah iki ngato ya pikirane sih. Yo sing penting modal balik dan modal balik dan iso wis target tuku modal meneh. Kuwi sih sing tak anu, maksude sing urung ngetuk ning wong-wong Bantul khususnya sing nggon berdagang. Walaupun wi dagangane turun temurun dan mungkin juga enak. Ya. Mungkin kaya ning dunia saiki kasane rasake ya kuwi kudu bener-bener kaya marketing to. Ya. Kaya gawe reel-reel pendek-pendek ngene yo walaupun kita iso dinakkan dengan adanya media dan aplikasi-aplikasi tersebut tapi kan bener-bener ra iso masai. Iya. Menurutku sih walaupun HP-mu iPhone dan spek-spek HP-HP ngeri tapi dengan aku yo iso pret gawe kasarane meng foto gawe reel story tapi kan ora ngerti beda to Mas rasane. Maksudnya saka samsaya saka cah-cah seni dhewe iki ketika warung iki digawe bener-bener iki ketoto iki beda ngono dideloki. Didelok di-scroll ya apik iki kene yo enak rasane. Kuwi pun iki urung ketuk iki. Maksudnya aku ngobrol karo cek di warung dengan urung ketuk obrolan sampai segitu. Sedangkan di kota pun wis enek ya ngono perputaran. Maksudnya aku kudu perlu iki, wong iki. Walaupun mereka cuma freelance dan lain kebanyakan kan ini freelance to. Sik terikat to. Yo oke wong Bantul ketika wis ngerti karyawane ngene-ngene iki, aku wis mbayar terus ya wis iki tak gawene dhewe tak wong aku. Menurutku harus memikirkan kayak gitu. Sampai warung ngono lho. Kuwi. Kafe nek meng kasarane kaya dodol apa? Teh sik kuwi. Teh jumbo dan lain-lain. Ya kuwi mes sak gebyaran. Iya. Terus apa kuwi sak gebyaran karena itu udah di branding awal-awal loh. Iya. Di branding dan iki pun aku yo yakin teh jumbo iki pun imbian yo kaya sik branding anu dhewe-dhewe. Iya, ono divisi-divisine ya. Ora meng aku owner, aku ndedit toko terus HP ku apik, aku iso gawe dhewe ra mungkin nih. Akhirnya jeblok bali meneh wong Bantul ndedit, ya wis aku buka dedet. Sak kebiaran. Cak kebiaran dan aku yakin tahun ngarep mungkin udah teh jumbo meneh. Iya. Jeruk jumbo apa teh jahe jumbo. Kuwi yo iso ngono kuwi. Iki tergantung piye sesuk pasare to. Wong saiki kaya kopi pun saiki wis enek sik 8.000 sik kopi dorong kae to. Sing gerobak nganggo pit cilik-cilik kae to. Kuwi mbiyen aku tau maca Bandung po ya kuwi mbiyen pisanan ning Bandung po. Pokoke di luar Jogja terus mlebu ndene. Akhire nggowo. Ya berawal saka Starling itu. Betul.
kok ngono-ngono wae kuwi regane yo 8.000, 7.000 ngono. Mungkin nih sesuk ning Bantul bakalan ono ngono kuwi to. Tapi kan Bantul akeh bulak to. Iya. Peteng ya gone iki mubeng. Kok ngono, mungkin yo ning Bantul sing rada-rada kutha, rada-rada cedhak kampus-kampus mungkin nih ono. Ya akhirnya mungkin terselamatkan oleh kuwi mau kaya konten-konten kreator sing dhek ngulik kuliner. Nah, Akhirnya dilaya ra sengaja mara rono. betul. Wah, iya enak jebule. Dikulik, diposting, jeblok lah. Entuk. Tapi pasca kuwi entek dhek posting Ya wis. liyane meneh, wis. Nah, iku sing perlu kan asine yo ana juga iki divisi marketing lah. Betul. Divisi marketing sing memang bener-bener wong-wongane yo kuwi mau. Nyatane iki sing ngene gembel yo nek dihitung-hitung untuk sekedar biaya promosi lho. Wis setahun ki iso 90-an juta. Oh, berarti kan memang kuwi harga sing kudu dibayar ben supayane sustain ki. Iya. Kesesuk ono terus. Dan ku akhirnya juga ketika kecekel karo wong-wong sing melek soal kuwi mau marketing dan desain dan lian-liane. Akhirnya ketika ono perkembangan zaman anyar, isu-isu anyar iso ngikuti. Betul. Yo kuwi ta bedone wong Bantul wong kota. Ya. Soale ngene, yo enak beberapa wong tangga ngopo wae ra bangun warung dhewe ning omah terus kanca-kanca mukah to metu. Yo ora semudah kuwi ngono lho. Iya, Dan ketika yo nek wis ngerti warung jebul kok ngene iki pun ya terus dadi mikir to Mas. Ora mung soal modal tok iki. Iya. Ora mung soal ketika awak dhewe kancane akeh. Ora soal kuwi, yo gawe warung ku angel banget ngono. Iya. Samsaya warung sing wis gedhe wis anu. Iya, ya akhirnya ning nggon kesenian pun ngono. Iya. Kayak sanggar, ketika sanggarnya juga hanya sebatas ya wis enggak latihan pentas inisiasi isu gagasan pameran ya akhirnya ngono-ngono terus ketika ora ono iki nek nggon dodol ana divisi marketing iki tetep gelem ra gelem ning kesenian pun Ada kayak gitu. Ayo. Tetep kudu ono. Divisi marketing, ono divisi tulis menulis iki ngulik gagasan lah. Sini ngono perlu ono. Nah, kuwi pola-pola ngono kuwi sing wis adoh gitu nek ning Bantul. Waduh, ketinggalan wis ning kutha wis mikir 80% Bantul isih nyandak 50. 50 saya kembis-kembis. Aku ora ngerti maksudnya nek ngomong ke Bantul yo kuwi sih. Ketika yo aku dhewe maksudnya ora ngomong ke wong, ora ngomong ke sapa aku dhewe sih. Aku dhewe ketika aku yo isih perlu isih srawung ning kota. Menurutku nganti ketok saiki pun kayak gitu. Ketika yo Bantul ki urung iso gebyarke sesuatu sik bener-bener iki iso dienggo kabeh ngono lho. Iya, ya akhirnya wong njaba kuwi mau to sing iso ndelok potensine daerah kono kuwi. Wah, jebul potensimu gede. Wis digawa, boom, jeblok, tinggal lunga wis. Ora beda sing kuliner morak ya ketika ana konten kreator sing wis gede. Iya. Teko rono madang, mbuh enak iki. Dikulik dadeki konten jeblok FYP. Ya wis. Ketika ana FYP liya ya wis kuwi. Konsumen juga mlayu ning liyane meneh wisen. Yo pandangane isih maksude isih cetek, isih ndak omongke cetek yo emang cetek maksude mikir wah iki ra perlu ngene iki, ra perlu kepiye carane. Terus kok nekake wah ndak nekake konten kreator sakjane iki ora. Yo kuncine mek kuwi to. Piye carane gawe anu. Yo kuwi awak dhewe sadar sithik to. Kuncine kan kuwi to. Egoise diduke yo bener lak didit. Awak dhewe HP-ne apik. Tapi kan kok ngono butuh skill, butuh anu. Dan ora yo bener ning YouTube iki
ono ajar-ajar kok ngono ono. Ya, no. Tapi luwih afdol tetep Iya. bener-bener nganu to. Iya, soalnya kuwi wis sak gawean dhewe kuwi. Nah. Wis mumet dhewe ketika bener-bener dikulik. Jebule wah banget sing perlu digarap. Betul. Sementara kudu produksi, kudu gawe, kudu nggarap liyane, ayo wis keteteran. Makane wong Bantul kan do brimet karo wong kota yo nyun sewu maksude. Wah, iki kerjane opo to? Kok meng neng kos. Kok ngekos ning kene ning Bantul kok ra tau metu. Tuyul. Heeh. Tuyul iki pon duwe ajian opo. Padahal mereka ya semacam kok ngono, konten kreator apa bahkan cuma dhek nampani gawe desain pamflet toko dan lain-lain to. Apa gaweni font-font ngono-ngono kuwi. Ya kuwi isih do gumo ning Bantul. Iya. Mereka enggak sadar tentang pekerjaan-pekerjaan yo sik dipikir ira masuk akal. Padahal yo kuwi ngeri ngono lho. Iya, Dan kuwi yo semacam yo enak beberapa koncoku kok ngono yo dinggo bener-bener nggo bulanan ngono. Iya. Nanti mereka iso do ngontrak, iso tuku apa-apa. Yo semacam pekerjaan-pekerjaan sik ra disadari kuwi. Iya. Ini peluang-peluang yo anu sih, kemajuan zaman sih. Sing biyen ki nyambut gawe yo nek ora marketing yo ning nggon apa ning kantoran ning produksi ning nggon gudang dan segala macamnya. Saiki produksi kurang gawe video, moto iso dadi duit. Gede ngono. Mah Kuwi iso jutaan e. ngluwi sing do ning nun sewu ning pabrik. Iya. Sing hariane full ngono kae tapi ya ternyata yo kemajuan zaman Yo ngeri gitu. nek ra diikuti ya kuwi mau akhirnya Dan sing paling mesake kan ketika wis bisnis turun temurun lah gitu. Atau misalkan ya seniman wis gede ngono kae ora ana peneruse pun ya wis ora melek dengan era saat ini sing kudu digital dan segala macamnya. Ya wis yo meng amblek ngono sing misalkan wis berpuluh tahun bahkan ono sing ratusan tahun bisnis kuwi ono akhirnya meng njeplok gara-gara ya sak wong sing ora soalnya yo angel loh. Maksudnya ngomong ke meneh bisnis iki tenang temurun mbah-mbahku dan lain-lain. Saiki ya wis pede ngono. Kowe butuh iki wis ra anu, soalnya iki wis langganane berpuluh-puluh tahun. Ya ndak bisa kayak gitu ngono. Nek aku ndelok wong-wong Cina dan lain-lain, iya mesti enek kok ngono to. Kok kae wong Cina ngene iso kan yo enek mah disembunyikke mbuh ngopo, mbuh le kulaan le nganu ora nggo konten kreator yo kulaan kuwi. Maksude bener-bener sik badi sik sithik terus iso didol meneh kan ngono to. Nek wong-wong anu wis turun temurun ya ora bakalan ya bangkrut. Ya wis. nice. Remuk. Iki wis anu wis tinggal iki ora bakalan lunga ya ora iso ngono. Iya. Kuwi mah luwih abot meneh to menurutku Iya, sih. Ketika njogo cita luwih rasa gede. to. Iya. Cita rasa terus diomongke ya kuwi tentang media saiki. Awak dhewe luwih mikir nganti pirang-pirang anu to. Nek bener-bener neruske. Ya kuwi PR tradisi yo kuwi mau sing yo bisa dikatakan iki bakalan terus ono. Iya. Ono benere juga bakalan terus ono. Cuman kan apa ada kemungkinan iki iso tergerus, iso mboko sithik ilang, mboko sithik peminate ra ono. Hari meng kur bom waktu to. Betul. Ngenteni waktu wae iki ora ono peneruse. Kaya basa sing bendinane tinggu ini sesuk iso ilang. Mungkin yo terus bahasa Inggris Mandarin ngono. Nah, iya. Yo wangel sih Mas, soalnya mau beberapa kali ketemu wong-wong tua maksudnya sing tak katakan bener-bener yo dhek legend ngono lho. Mbuh yo legend ning dunia musik dan lain-lain itu. Yo wangel tenen samso ning cah-cah saiki ya. Maksudnya mungkin mereka wis diembel-embeli tentang sebuah
kasarane yo contoh ning daerah suatu daerah ning kota to ning kono musisi kabeh dan lain-lain to ya mungkin sing cah-cah erane bar kuwi mau ning era milenial dan lain-lain kuwi mendine ket saiki kuwi mungkin dhek ya wis kasarane wis piye yo aku saka daerah kene ya iki bakal turun temurun ya aku sesuk bakal wah ngono padahal ya ora ngono Ya. dan si legend pun iki kahanane wis do minggir wis do lunga wis dan lain-lain to yo kuwi angele ketika yo kaya mau to awak dhewe kudu sinau yo sinau kudu di bener-bener mentok to Ya, bener. pentoke sisan terus anu ngono kuwi yo angel berat dan berat sih yo kok ning kotamu yo cah saiki cah kono saiki pun ndono aku gitu sik ning musik yo bener kowe diajeni ning kono tapi kan ning jaba iki luwih enek sik ngeri enek sik bahkan iso nyaingi kok ngono dan sik legend pun yang dikatakan legend iki yo urung cen bener-bener urung enek peneruse Ya ngomong ke tradisi ya berarti ya. Ya entah kuwi bisnis, entah kuwi kesenian dan segala macamnya tetap gelem ra gelem pertama ya njaga kualitas sing biyen kaya ngopo. Bukan kok arep nganu lho, ora kok ngikuti zaman ya enggak, tapi maksudnya iki kaya misalkan misalkan basono, basa krama dan segala macamnya ya saiki ono tapi kudu ono bumbu-bumbu iki modernitas sih misalkan modern misalkan dikemas dadi visual misalkan dadi apa dadi pertunjukan mau dadi sebuah karya visual pameran dan segala macamnya bahkan iso ning montor iso direspon ning montor ya gelem ra gelem tetep njaga kualitas juga njaga iki eksistensi kalau tantangane soalnya nyelot suwe nyelot angel nyelot abot wangel abot dan saiki pun kaya Jakarta Bandung iki yo wis do kasarane do teko ning Jogja iya ngerti Jogja iki gudange ilmu Jogja iki gudange wong-wong ampuh dan lain-lain dan luwih enak ketemu ning ngene-ngene kuwi wis oke sing do teko ning Bantul. Nah, awak dhewe saka daerah mosok kalah to karo wong-wong ngono kuwi. Terus yo piye kesadarane awak dhewe sih. Arep nyadarke pun yo angel. Iya, yo rasa ndek pikiran untuk menang wae lah. Untuk iso sejajar wae. Wis PR-e wis abot banget. Abot Kudu bener-bener ya mau ning nggon skala bisnis ya njaga rasa tapi juga njaga apa kuwi mau era-era modern sing kudu bener-bener diikuti tapi juga ya ora ninggalke kualitas ora ninggalke cita rasa ning nggon kuliner ngomongin kesenian ya saiki oke kafe-kafe ning Bantul arep pameran ayo gari ngejak kerja sama to iya iso ning kafe saiki wamane arep enggak melulu ning galeri toprak yo iso to ning kafe arep teater yo iso maksudnya yo kuwi ditabrak maksudnya nek aku mikir saiki iki ditabrak ra opo balik meneh karo le ngerespon maksudnya wani ora wani anu begitu wani dan dengan intine ndek cekelan sik bener-bener pakem yo karena aku contohnya karena wah wis ngene dan aku bener-bener pakem mau wani nabrak iki pementasan tak keke ning kafe tak keke ngono kuwi pun ra apa yo enek bumbu-bumbu saka wong tua-tua wis ra afdol ngene nah suwi luweh ngono lho iya maksudnya iki kan sik penting aku kasarane duwe sanggar apa di studio iki iso aktif per bulan kok kepepet dana ya wis kerja sama karo kafe ngene dan sautane wong tua mungkin yo
Lah kowe Iya. ra kei ide tok, Pak. Ra anu. Nah, Ya iya. wis meneng bae to. Iya. Ah iki sing ndanai kene, makane tak pentasi ning kene, tak anu ngadake ning kene. Ya ku ngono ya. Maksudnya akeh banget. Iya. Bahkan yang Bantul lagi berkembang toh. Dan toh ketika sik di kafe iki menyadari wah aku perlu aktivitas ngene selain pembeli piye carane narik iki pun tak apa aku yakini mesti bakal gelem ngono. Iya, tawaran strategi anyar. To. Nah, terus masalah dana, kuwi sing tak alami sik wingi-wingi pun bahkan mah etok mangan, etok nganu, terus ngundang iki, ayo perlu nyiapke menu piro Mas, perlu kayak gitu to. Iya. Kuwi wis nge-save money saka sanggar tersebut apa saka kelompok tersebut. Terus mah awak dhewe wis etok panganan dan Iya, lain-lain. wis oleh nggon tinggo Iya. tampil, tinggo nggawe karya. Kayak gitu ya mungkin anak kok dilema antara wah besok dengan wong tua piye wis jawab meneh masalah Iya, pendanaan Iya, kok. heeh. Kowe ra ngekeki pendana, wah kowe ra anu, ya wis ana ning kene to. Iya, dari sisi pelestarian juga kecekel, dari sisi eksistensi juga Nah. kecekel. Kayak gitu to. Yo kesadarane warga berat nek ngomong berat. Ya, perlu pembahasan lebih lanjut wi. Nekoke tokoh, Nah, wih. nekoke tokoh skena Jogja tuh. Tokoh skena Bantul wis perlu ditekoke to. Der. Ngejak ngobrol rebel wi. Wah. Iso. Sopo ne iso ditekoke, tekake. Ning podcast iso. Masalah yo skena yo nek diomongin cacah kota yo skena to. Kelompok-kelompok ngono mungkin iso perlu ditekake ning kene to. Iya, wih. Jak ngobrol iki wong Bantul kepiye kuwi. Iya, perlu dolan ngalor wi. Yo dolan ngalor ra apa nganu ra apa to kon teko ndine ngidul-ngidul. Terus yo dijak ngobrol-ngobrol masalah. Ya kuwi yo soalnya yo ketutup sih nek ora nyemplung sing bener-bener klebus kaya nyantrik apa kaya ketemu wonge langsung yo bahasan-bahasan kono iki ra ono to Ra soalnya iso. jarang sing apa ngomongke soal kuwi juga ning media-media. Yo mungkin wong Bantul perlu maksudnya yo dijelaske ngene. Ketika hobi ki iso menghasilkan duit lho. Oh iya. Ketika berkesenian ki yo iso lho menghasilkan dan lain-lain. Mungkin yo kuwi perlu disadarke liwat-liwat ngono kuwi to. Dan Bantul yo potensine ngeri. Iya, potensinya gede. Ngeri. Desa-desa wisata ya wis Oh, oke, ngeri. desa-desa budaya ya wis oke. Embung-embung sing metu banyune kuwi to. Iya. Nah, Potensi ning alam, ning potensi kota ra kesenian. ono. Nah, kuwi sing akhirnya dadi kemeren to. Mm-mm. Antarane sing justru malah iki sing diwedeni daerah ngene dhewe iki sing diwedeni tapi malah nganu ilang gara-gara yo kurang melek lah. Karena ning kota yo ya wis mesti yo ya mungkin ning beberapa spot ono ya kaya wilayah-wilayah keraton, wilayah peninggalan bangunan-bangunan bersejarah ono, cuman tidak sekaya kaya nek ning desa. Desa. Kuwi yo do nyadari kok ngono wong kota. Makane yo tetep do kaya ngeracik ngono ta. Nah, kuwi. Begitu mereka do ngulik sejarah, ya wis ora ning kota. Aku tetep bali ning desa ngono. Bali ning desa apa ngontrak ning desa. Daerah. Ning daerah. Mbuh ning Sleman apa ning Bantul. Kuwi sing aku ngerti sebagian kanca-kancaku sik ngono kuwi. Maksudnya ketika dhek wis
kasarane wah aku wis penat iki ning kehidupan kota ngene iki aku wis cukup maksudnya diomongke cukup ya aku wis sangune wis wis akeh sangune wah Garile ning kota menerapkan ya. iki gari aku nerapin ning desa iki yo nganti ngontrak ning isor gunung ngontrak ning ban kuwi wis Iya. akeh banget yo soalnya ning kota yo meng kok ngono ya maksudnya ngono Iya. ngomongke kok ngono ketika wis pol dolan nih pol dolan paling yo kota klub malam lho Iya. wis neng mlebu ning ngono yo tetep bosen lho terus kaya so meng pol mentok kan ngono kuwi party ngono kuwi to ketika wis di rumangsa wah aku wis jeleh kok ngono ya wis to bali mendalami meneh kepiye yo onone ning desa ngono kuwi ra enek ning kota iki ra enek Iya. kaya tumbuhan dan lain-lain kuwi. ngono wit-witan sik rimbun ngono soalnya yo kuwi wis do penat to ning kota ning kota pamane posisi ning endi lah iki ning kopinan ning kafe ngene wah wis jelek to Iya. posisi ning endi wah iki aku party wis tumek ngono maksudnya wis kehidupan malam kok ngono yo ket mbiyen kehidupan malam kok ngono Ya. tapi yo kuwi tetep enek kok bates-batese to Ya PR nganu, PR wong-wong daerah sing iki pinter-pinter eling respon iki. iya Soal isu ya kaya tanaman misalkan. Ngerti ra mbiyen ning jaman biyen iki jebule ngene iki, Bro. Ning padasan kae ning ning ngarepan kan ana padasan. Ana sentong, ana gentong ana kae. Mesti mbiyen iki ning nggon kuwi, nggon padasan kuwi ana wit suruh karo wit pandan. oh iya Nah, kuwi ngopo? Kuwi mbiyen nek saka lunga wisu iki karo methik dong suruh nganggo ben spene antiseptik kuwi. Ngilangi kuman-kuman dan segala macam. Ben ambune rada wangi, methik dong pandan. Nah, wong biyen wis kepikiran soal iku lho. Dan memang wis dadi apa ya? Pola hidup sing kaya ngono lho jebule nek perlu apa nek arep menyelami luwih adem nek. Tapi kan kono-kono ki kan ra ketok to. aku pun yo lagi ketiki to Ha kuwi aku yo urung suwe ya. kuwi diterapi bali meneh kesenian wong ning opo kuwi pun yo bakal wah ngono lho Iya. awak dhewe wong Bantul iki kasarane aku saiki ya iki tak gowo ning cah-cah kowe ngerti ra padasan ini iki pun dadi hal pembicaraan menarik Ya kuwi lho. PR kan berarti pinter-pinter eling respon to. betul dan iki ketika tak gowo ning cah-cah kampung kuwi hal biasa maksudnya hal biasa aku sempat beberapa ngopo preto ngono awi wis wong biyen ngene-ngene yo paling mungkin semalaman ning wong-wong kota iki rasa ingin tahu nih Oh iya. dikulik mah Kuwi pamane iki padasan ana kuwi mau apa wit suruh wit suruh pandan. karo wit pandan wiso sih baru antiseptik to wit suruhe terus wangine nggo wit pandan wis to iso ngendi pret desa rek kan wah bakal dikulik tenan Kuwi. mungkin nek ono ning Bantul ono sik isih kampung yo satu kampung apa omah sik nerapke kok ngono wah dadi ler ning dunia seni rupa dadi semacam sebuah karya dan menganu apa terus yo iso warna-warna ngeri wi mah iso do dibukoke iso Ya kuwi. nek ning Bantul dhewe wong-wong yo nyuwun sewu to ketika awak dhewe ngobrol ngene ya wis to meng sewengi tok ngono Iya. pembicaraan Bahkan mungkin iso dibantah to. Yo. Oh wis ana sabun. kuwi mangken terus wah sesuk kerja ya ora tau nganu ketemu meneh wis ira ngobrol kok ngono Nah iya. nah iki sik ra enek ning iki wong-wong Bantul karo wong-wong kota bedone kuwi iki ra Rasa penasarane ya, rasa ingin rasa tahu. penasarane Kali yo secara apa lingkungan wis bunek sik ya. bunek makane dhek selo dionake wong kota selo ya bener wong Bantul nganake wong kota selo tenan ya dolan ro wong kota ngene ketuk nganu tapi ning kene nek pembahasane menarik Kuwi. kuwi sing rata
etuke ning wong Bantul. Hmm. Oh, selodo ora kerja ngene do ngobrol. Ya ora ngono banget ngono lho. Padahal nek apa kandhane wong biyen kan apa kowe iki melek melek dalam arti tirakat tok. Betul. Salah siji laku tirakat sing ya nek diibaratkan ning era saat ini ya kuwi mau kaya ngobrol, Iya. ngobrol apa soal sing iso memajukan apa lah. Betul. Ora mung kurung ya melek ning ngegame. Ya Melek. ngegame ra apa ning Ngeslot, Mas iki.